Baladewa, Baladewa, Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso tatanan manung maring jajaran ati iblis. Bengawan Solo. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener kowe. Ngawan Solo. Ngawan Solo. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena Caitan, aku ki wong tuwa. Sapa apa? Hoi. Buku karepe dhewe. Strayoli binatang wah. Wah, edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Woi. Baladewa, Baladewa, Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso tatanan manung maring jajaran ati iblis. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener kowe. Bengawan Solo. Ninapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima ora trima gajulane. Iki sing girang rak malah ngopo Antasena. Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak tabuki nganti gila. Semar. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Mati. Baladewa, Baladewa, Baladewa. Ninapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima ora trima gajulane. Iki sing girang rak malah wah, Werkudara iki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kula Kyai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula dalah. Aku sik iki kok gawe gumun to. Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Oh, salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kandhakon ngapa ora nesu. Ora nyambut gawe ngapa mentuk kandhakon. Ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra
Lah kok dadi saka kaya ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngerti bapakne adine pateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petruk? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejago karo bapak niku kok sajake kaya atine niku ora trima. Semar iki ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula alih gareng kali Bagong melu mrika. Kula alih gareng karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar. Bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang Padhawenang medun. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa para nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa. Sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Wong lho sampean pitados kalih kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku wae jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku kira ngopo? Sapa? Antasena cecan. Aku ki wong tuwa. Sapa apa? Strayoli binatang wah edan Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melat tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe?
Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manut maring jajalan iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli Gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo kedepel karo aku lha kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semarta Ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo Kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ing nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya kula wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sismaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus, sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe nggendak sikara. Kuwi badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Sismaya ya kadang kita. Jangkungen sedyaning Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Inggih, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya pukulun. Walah dalah kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Ajar we. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis.
Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa cemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kono kene kek. Kakekne Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware kalah. Aku nyuwun ngapura. Napa Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong mutuh apa anane? Pak dene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Iki sing gerang rak malah wah, Werkudara iki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kahanan Resi ana Kaka Prabu Swami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo kedadak ingkang mletek bener saking katebian nyumurupi lenggah Kelurahan Togog Catugara. Nah, candhak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae Togog sayangku. Makiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang Makiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gak? Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene? Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Lho.
tekan dhuwit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning Kayangan. Terus saya tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge iki? Siwa iki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Pak? Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku, aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mula edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku mlayu, Gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning Kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggu kowe. Wah, cangkeme kuwi. Kono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lha hebat kok. Prayo dan manik maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataga. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Ha, saiki piye carane Siwataga supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis wis, mangsulan. Gong. Apa?
Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung. Bilung. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantu kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, wonten aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togok ngono. Togek kekasaran. Togek. Palusen. Togek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunya lho kowe. Suarane lah ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa Togek? Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek?
Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Tegek. Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang Pikulun Manik Maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Tegek. Tantrimanipun Raden Janaka tak kon bayar 2 kali lipat. Luwek. Besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Tegek wonten dawuh. Aja ngono Tegek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Tegek nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Bola wis iki. Iki mung arep ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastawa. Nalikane wah tembange dhewe. Rahing dalu wong aku sirap kang iki gerangan ya ora tanja kok, Gop. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mutar mbok men ora. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora mesakake galo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ndak ana apa apa. Kowe karaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. Anggunge pranone perkleper cawete mabur perkleper manuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh lali aku raeng dalu wong agung sasem nyeneng-nyeneng ke wiyaga ki gampang men ora ngantuk pukulun lali aku yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remet dadi mecodot
Pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya Pukulun. Kula ingkang abdi utawa titah pujangkarapun Janaka. Pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Mulatmana Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae. Ora iso suno. Pukulun, aja lali meneh Pukulun. Kula ingkang sowan wonten ing Kayangan Suralaya Pukulun. Cita migunjang kancing langit kelap-kelapaton ler kincang ing risang mawe gandrung Janaka ngono Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu nenamit pasang Kalimantabi tinebena ngiloduni maling tang tuang Pukulun kula ingkang mayapun Janaka ingkang abiyanta ngersa paduka mangadi Pukulun. Ya Arjuna saka ngendi Janaka? Saking Sregen. Wah, kok diarura kowe. Kok ki nek tumindak elek mesti biyo Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi? Padha Raja sak prapta kita niring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rodo menika pripun? Kula sumanggaken ampun caturan kali kula. Sore Janaka kok Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing Kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar. Kalih Kakang Gareng. 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menika kula Kakang Semar Nala Gareng kalian Petruk menika dipun beta wonten ing Kayangan Suralabaya. Menapa inggih kaleresan mekaten Pukulun? Kakang Rodo. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Monggo. Dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora tak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang iki ben ora.
Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka Ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Mboten, kula mboten. Yen to Semar, Gareng lan Petruk mapan ana ing Kayangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Gareng lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinamar kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balah ngora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar, Gareng kala Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang Kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep tok cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar, Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng Kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan Kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga urip ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kenceng arudayang pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng? Ah nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Lakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun, kula mboten badhe ajrih kalian Cis Triamin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat.
ngibani Cestri Sula Ratu Mama klepat lunga saka kayangan. Bu Kulun panjenengan sinten? Kulun Betaran Rada. Kulun Rada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Bu Kulun, kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Permadi. Wilikiti. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake nek delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Bu Kulun, kula ingkang wayahipun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Bu Kulun. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra, Sembadra, Sikandri. Sri Kandi, Sri Kandi Bu Kulun. Manuhara, Larasati, Laras Pelok, Laras Lendro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Bu Kulun, sanes kula pun Janaka. Ora sadatan kamu sih, Bagong ora kowe? Bu Kulun. Bagong to. Bu Kulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong ta kowe? Heeh. Gua adol sisan kowe. Kena iki ngampet omong ngerkasa e. Trondol. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Bu Kulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami Tagak Togo. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Bu Kulun, piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Bu Kulun, diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalikane ora gajek-gajek kendang. Ngarana subang mangaruna kadinetrane nganggo rapo-rapo sataning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca. Kakang Semar, aku ingkang prapta Kakang, aku teka bareng karo prapta Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal-mal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Ibu sepadha-padha. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang.
Ya kiai kok kaya udu ya, Rek. Iki kok ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petere yo. Den apa? Ndara apa? Oh, genah udu iki. Ndara kok guyune kok nganti ngik-ngik. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapanana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men.